Wes, ngomong prei. Ngenteni keplek Idul Adha nek diwehi. Wes. Wis jagane pitik ya nek ngendhok nek ora ngendhok ya wis ngapluk. Ana kene mblek, aku ya cepak sujen tok ae karo areng. Kuwi nek oleh iwak ya nek tak bakar, meneh wis cepak sujen karo areng. Lho. Kok pecaken apa umek kek lho. Kok umek lho piye? Iki ceritane tinggi stok. Awake dhewe ngirah ngiruse ade gawe jembatan ning Siratal Mustaqim. Ngono ya. Senajan iki sing gunakne wong gereja. Ora apa-apa, Mbah ya. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Apik wi. Awake dhewe kan ora enek apa kepentingan ning liya-liyane. Iki A, iki B. Tapi ora iki tek-tek beda agama. Ya pangke enek no. Nek trimo tek tak tek. Pokoke ora palu lho ya. Gak, ora Mbah. Mumpung walu ngono. Kopi. Tak pesene kopi sik, Mbah. Kopi teh. Oke, sip, isi wis ngombe kopi ya ngono lho. Duwe kanca iki sing pangerten titik aja. Bidek kene diwoke. Wes saiki dagang peti barang dasar. Pejan ngene kowe. Ndang jawab. Ngene lho, Mbah. Aku ki ya siji, ya diarani dagang ya kenek, ora ya kenek. Aku gawe peti iki dimanfaatne wong liya. Ning kanthi ikhlas, nek ikhlas kuwi rezekine bakal akeh. Ngono lho, Mbah. Nek sampean butuh peti, murah, Mbah iki. Tukono triplek ketok. Aku mboken peti dhisik. Ya enggak. Sampean pesen peti kuwi sampean sumbang ning ndi? Kuwi ngene, Mbah. Oke. Oke, lah piye, Mbah? Iki lho iki ukurane wis pas ngene iki lho. Nih. Tapi aja aku. Enggak ngene ora apa-apa, Mbah ngene. Lah, lho, ngene lho. Lah, ngene pas. Gek piye to ki? Janjane rong mari. Lah kok wis Jare jajan. Ini sing mati, Gus. Ini sing mati, Gus. Sing mati